dumateng ingkang pinici meratitesaken kula sumanggaaken ubo rampe sampun ugi dipun samektaken wontenipun bleketepe ugi ubo rampe tuwan. Miturut pangandikanipun para winasis menggah sok sinten kemawon ingkang badhe kagungan kersa menika dipun purwakani kanthi pasang bleketepe pralambang caos pengayoman kagem para tamu ingkang sampun sami rawuh menawi jawah mboten kejawahan, menawi benter ugi mboten kebenteren. Menika tarub, menika ron klopo ingkang dipun anyam lan ugi lumantar kan kayai tarub. Menika nyuwun payunan kansanipun Gusti mugi sedayanipun saking para madya sananipun tata cara ngantos dumugi sak penginggil wilujeng mboten wonten alangan setunggal menopo. Kalajengaken bikak blongsong murwakani anggenipun kagungan kersa Bapak Joko Widodo sekalian Ibu Iriana kabikak ketinggal sak mangke tuwan pisang rojo menika pralambang bilih penganten menika pindhanipun kadidine rojo kalian putri Saari. Sak sampunipun bikak blongsong tuwan jangkepi wontenipun tuwan wontenipun pantun sawuli kanthi panyuwun supados Mas Kaisang pangarep sekalian mangke Mbak Erina Sofia Gudono anggenipun mangun balik griya menika mboten badhe ketelasan bugo dados jangkepipun pasang berketipe menika iyup-iyup kagem para tamu bikak blongsong tuan menika mertandani murwakane anggenipun kagungan kersa lan jangkepi wontenipun tuan wonten pantun sewuli menika panyunipun ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung Bapak Joko Widodo sekalian mugi-mugi Mas Kaisang sekalian anggenipun mangun balik griya mboten badhe ketelasan buku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Dumateng Bapak Ibu ingkang kula bekteni saha kula tresnani ing wangi enjang punika dalem nyuwun tresnani ing wanci enjang punika dalem nyuwun pangapunten saha nyuwun donga pangestu dalem bate hang lampah gesang bebrayan daup kalian calon sisihan ingkang dalem tresnani Roro Erina Sofia Gudono. Bapak saha Ibu kula suwun donga pangestunipun anggen kula badhe mbangun bales wisma tansah binerkahan Allah Subhanahu wa taala dadosa keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah Allahumma amin. Yongger anakku kang tak tresnani Bapak Ibu tansah ndongaake saha paring pangestu kanggo kowe anggonmu bakal bebrayan bangun bale wismo karo calon sisianmu Erina Sofia Gudono. Mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring berkah lan rahmat dadiyo keluarga kang sakinah mawadah warohmah Allahumma amin. Purna lampahing tata cara paring pangandika saking Bapak Joko Widodo sekalian Ibu Iriana lan ugi atur saking badhe penganten kakung pun Bagus Kaisang pangarep ngaturaken sembah bekti sonyun tambah donga pangestu mugi anggenipun badhe mangun bret anyar menika tansah watut runtut rerentengan ngantos dumugi kaken-kaken ninen-ninen nirboyo nirsambikala kasembadan kang sinedya jumbuh kang ginayuh awit pangestunipun Rama kalian Ibu. Ing sak mangke matur tengasanipun para tamu ingkang wonten ngajeng bilih wekdal menika Mas Kaisang pangarep ngaturaken sembah bekti sonyun tambah donga pangestu wonten ngarsanipun Rama Ibu.
ngalajengaken Bapak Joko Widodo sekalian manunggilaken toya kintunan saking dalemipun badhe pisan wontening toya pamursih ingkang mangke badhe siram badhe penganten kakung. Saksisihipun manunggilaken wontenipun toya kintunan saking badhe pisan ugi katunggilaken toya saking sumber pitu saking tuk pitu menika sedayanipun kapendhet saking umbul pengilon telatah telatar menika umbul pengilon menika panyuwunipun supados Mas Kaisang saged ngilo dumateng kawontenan saklebetipun mangun bale griya umbul pengilon ingkang angkos pisan saking telatar lajeng ugi kependhetaken saking umbul pura Mangkunegaran saking Masjid Agung Surakarta ugi umbul penganten saking Pengging saking Istana Merdeka Istana Bogor lan dalem Solo mriki kenging menapa dipun pendhetaken umbul saking pitung tuk menika miturut pangandikanipun para winasis sedaya umat kagunganipun Gusti tansah nyuwun pitulungan moten ngarsanipun Gusti ingkang nguwaosi sedaya kawontenan ing salajengipun lampahing tata cara sesuci utawi siraman kagem badhe penganten kakung kawiwitan dumateng Mas Taufik keparengno hang lajengaken ngaturi para pinisepuh para tamu sinedhane kang dipun suwuni donga pangestu kanthi anyirami badhe penganten kakung sumangga. Purawu Kakung Putri nyuwun gungan anggenipun hanyiram badhe temanten menika namung tigang ciduk kemawon tiga menika ngemu suraos mugi-mugi anggenipun Mas Kaisang Bebrayan tansah pikantuk sih rahmating Allah pikantuk sih tresnanipun saking Rama Ibu dalasan garwa. Hadirin yang berbahagia, untuk menyiram calon mempelai pria cukup tiga gayung saja masing-masing orang. Ingkang kespisan nyuwun gungan dumateng panjenenganipun Bapak Profesor Dr. Muhammad Mahfud MD Sarjana Hukum Sarjana Utami MIP Hakalian Garwo keparenga hanyiram badhe temanten kakung inggih kalenggan menika mangke kalajengaken foto sesarengan temanten utawi badhe temanten kakung dalasan keluarga agung Bapak Joko Widodo. Dipersilahkan kepada Bapak Profesor Dr. Muhammad Mahfud MD Sarjana Hukum Sarjana Utama MIP beserta Ibu untuk menyiram memberikan doa restu kepada Mas Kaisang Pangarep. Kaisang Pangarep duniki badhe dawuh palakrama Erina Sofia Arane matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Profesor Dr. Muhammad Mahfud MD Sarjana Hukum Sarjana Utami MIP Hakalian Garwo ing salajengipun nyuwun gungan dumateng Bapak Jenderal TNI HOR Luhut Binsar Panjaitan MAP Hakalian Garwo. Mohon berkenan kepada Bapak Ibu Jenderal TNI HOR Luhut Binsar Panjaitan MAP beserta istri untuk memberikan doa restunya menyiram Kaisang Pangarep, memberikan doa restunya dan nanti akan diakhiri dengan foto bersama.
Terima kasih kepada yang kami hormati Bapak Jenderal TNI HOR Luhut Binsar Panjaitan MAP beserta Ibu yang telah berkenan memberikan doa restunya menyiram calon mempelai pria. Ing salajengipun mangke nyuwun gungan dumateng Ibu Dr. Randa Retno Lestari Priyansari Marsudi LLM beserta suami. Pada kesempatan ini dimohon berkenan untuk memberikan doa restunya menyiram calon mempelai pria Bagus Kaisang Pangarap. Kaisang Pangarap puniki pada dawu palakrama Erina Sofia Arane Putri Sulistyo ing Warno Turasing Popo Gudono Romo Jokowi Mangestu Mugi Manggio Raharjo. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Ibu Dr. Randa Retno Lestari Priyansari Marsudi LMM Hakalian Garwo. Ing salajengipun nyuwun gungan dumateng panjenenganipun Bapak Marskal TNI Purnawirawan Dr. Honoris Causa Hadi Cahyanto SIP Hakalian Garwo. Kersa nyiram badhe temanten kagung pun Bagus Kaisang Pangarep. Porawuh menawi ingkang nyiram badhe temanten menika gangsal menika ngemusuraos mugi-mugi anggenipun gesang bebrayan badhe temanten pikantuk wonten ing gangsal dinten pasaran taiteng gangsal dinten pakenan pon wagi kliwon legi paing saben dinten pikantuk donga pamuji saking para sepuh tansah jinanggung dening Gusti ingkang murbeng dumadi menawi ingkang hanyiram menika pitu menika jangkepi pitung dinten wonten ing saben dintenipun tansah pikantuk sih rahmating Allah Subhanahu wa taala wondene menawi ingkang hanyiram menika songo menika sampurnaning siraman sesuci babahan hawa songo saranduning badan menungso. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Marskal TNI Purnawirawan Dr. Honoris Causa Hadi Cahyanto SIP Hakalian Garwo. Ingkang sampun paring donga pamuji hanyiram badhe temanten kakung. Salajengipun nyuwun gungan dumateng Bapak Dr. Idong Setia Husodo spesialis anak Hakalian Garwo ing ngrikalenggan menika kersa rumentahaken so paring donga pamuji dumateng Bagus Kaisang Pangarep anginipun badhe gesang bebrayan murih Rahayu Widodo Nirboyo nir ing Sambikala Lulus Raharjo Nirboyo nir ing Sambikala Wertine siraman iki sesuci jiwa lan raga muga jinangkung gustine genya badhe
Palakrama. Allah Hang Ganjar Santoso. Tinepena ing reridu Bagya mulya kang tentampa. Ing salajengipun kepareng nelakaken sesihipun dumateng ingkang rayi Mas Gibran Raka Buming Raka Hakalian Garwo. Monggo Mas Gibran kerso rumentahaken sih tresnanipun dumateng Adimas Pangisang Pangarep ingkang binjing badhe lumebet wonten ing samadyaning gesang bebrayan. Mulih manggih bagya mulya dados judu sejati dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Monggo Mbak Silvi nggih matur nuwun dene ing kalenggan menika panjenengan kekalih sampun kersa ngrumetahaken sih tresna panjenengan dumateng ingkang rayi ingkang badhe lelumban samadyani gesang bebrayan. Porawuh kakung putri, kalajengaken ingri kalenggan menika Bapa Bobi Nasution Hakalian Garwo kepareng hanyiram ingkang rayi Mas Kaisang Pangarep ing pangangkah mugi-mugi anggenipun sami jejodohan tansah jinanggunging Gusti ingkang murbeng dumadi satemah manggih lulus raharjo bagyo mulyo sembodo kang jinongko jumbuh kang sarwo ginayuh lestari Basuki Kang Kaesti. Purawuh Kakung Putri, ing salajengipun kepareng hambilas anginipun siraman ingkang putra Kaisang Pangarep Bapa Ibu Joko Widodo. Menawi Ibu ingkang nyiram, Bapa ingkang ngosoki, menawi Bapa ingkang nyiram, Ibu mangke ingkang ngosoki. Nggih. Menika tresna ingkang sejati, tresnanipun Rama Ibu dumateng putra ingkang benjing badhe lumebet wonten ing samadyaning gesang bebrayan. Mugi-mugi Purawuh Kakung Putri, wondene mungkasi tata cara adat siraman ing kalenggan menika mangke Bapa Ibu Jokowi kepareng paring toya wudu dumateng ingkang putra Mas Kaisang Pangarep saking Kendi Pratala. Sesuci jiwulan raga anginipun badhe lumebet wonten ing samadyaning gesang bebrayan mujudaken tata cara ingkang dipun syariataken menapa malih benjing siang tumapak ing tata cara ijab kabul akad nikah ingkang winastan misakon ghalidho yen menika prajanjen ingkang kiat tumrapipun calon temanten kekalih pramila kanthi sucining lahir lan batos ing pangajap Gusti Allah tansah
ngijabahi menapa ingkang dados panyuwunanipun. Panyuwunan saking Bapak Ibu Insinyur Joko Widodo menapa dene panyuwun saking badhe temanten sarimbit. Kalajengaken ing mangke tata cara pedhet rikma utawi tigas rikma Bucal Sukerto mangke pedhetan rikma badhe dipun dadosaken setunggal kalian rikmanipun ingkang garwa anggenggih panjenenganipun Roro Erina Sofia Gudono salajengipun badhe katanem wonten ing pelataran dalemipun Suwargi Bapa Gudono. Paripurno menggah tata cara siraman ing mangke Bapa Jokowi kalian garwa badhe hamecah kendi kanthi asa santi ora niat mecah kendi nangke mecah nalar lan budine anak kulanan. Kalajengaken ing mangke tata cara gendongan Bapa Jokowi hakalian garwa kepareng nggendong Bagus Kaisang Pangarep lumebet wonten ing samadyaning panti busana. Para rawuh kagung putri mawantu-wantu panunipun pamengku gati pamengku karsa Bapa Joko Widodo kalian garwa. Awit rawuh panjenengan hanges reni sarining serat sedahan malah-malah paring donga pamuji dumateng putra kinasih Bagus Kaisang Pangarep. Anginipun badhe lumebet wonten ing samadyaning gesang bebrayan. Mugi-mugi awit kabal bak sekat darman panjenengan kasembuh puja-puji putiaso saking panjenengan. Anginipun gesang bebrayan Mas Kaisang kalian pun Roro Erina Sofia Gudono pikantuk berkahing Gusti ingkang murbeng dumati satemah hamba baro keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ini yang berbahagia. Untuk selanjutnya akan dilakukan acara tulangan pungkasan ataupun suapan terakhir. Suapan pertama dilakukan oleh Ibu tercinta, Ibunda tercinta.